Wahyaning mong sekolah coba wae kodrat panggipun atmaja temanten sarimet nut satatane ngadat widi widana pinarung ulipun selawat nabi asrokal Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi nabi. Yes.
alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah Muhammad sallallahu alaihi. Thank you.
Wonten siang menika ngaturaken dunging paduan sedaya paraga utaminipun teman-teman WO dari Aryo Reno Team, terima kasih. Sinengguyung Audio Singoprono ugi Orkes Karya Remaja utawi Oscar yang nyarengi lampahi kepahargian. Monggo kadherekaken. Bopo Sandi jumeneng layak tono pratondo manuk perenjang ganter-ganter suarane bebasan kaya ana manuk dibuku-buku ana ing wit manuk pondang kumandang ana ing wit gedang jebul kadang bisa ning nang ora jebul kadang bisa wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sang panjenengan alhamdulillah Kang Mas antuk nggrek Gusti pangestu panjenengan dalah kalawangsa raung kula sarombongan pinaringan rayu lajeng dapat wonten rumita menapa tansah dadi impen yen pinuju geget lati kadraken agunging panun kunjung kadang pisan sutresna bapa Octavia Mussolini adalah Ibu Dani Ariyantun ingkang sambut kepareng rawuh wonten ing sasana pahargyan kepareng Haganti putra temanten Sarimbit lan buka lampahe ngadicara pahargyan agung wonten ing kalenggen samangke kanthi wasan basmalah sesarengan bismillahirrahmanirrahim kalajengaken anjuran berkah barokah saking Gusti Kang Maha Kawasa dumawahipun rahmat kunjuk temanten Sarimbit semrampahipun saya ning para pilenggah para rawuh ingkang tu dan hormatan sautawis monggo kasih kesetia pakarian bidangan tangan kumandangipun kalamullah lumantar wawasan ayat suci Al-Quran ingkang badhe kaaturaken Mas Hafidoh ya kunjuk ingkang kajibah ngaturaken wawasan ayat suci Al-Quran wekdal sasono kaaturaken sak cekapipun semoga